Tua modar lakoni negara. Wes. Mumpung kasat. Nalika semanten wis pinaringan dawuh dening Lurah Semar. Saeng uger martabak larang tenan. Ana caraka legak-legak satulita mel sayanya monggo potama wong Jawa aja ilang sawane wong Jawa aja ilang budayane mereno smobang mangarono kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkani goro saketer kini dunganing kong wes banyak sirahku tutuki Ndara Janaka mongko aku ora ndek niat elek lho ane ya bener ngendikaning Kyai Sepuh kae niat apik urung karuan ditampa apik wah wis gara-gara Banowati njaluk tulung karo aku malah ketoyong-toyong aku didakwa sing werna-werna dadi wong sing terpidana Semar ya wis ora nulungi karo aku Gareng omongane ya wis atos Petro omongane ya wis wah wis ora iso ditampa nganggo ati sing nyenengke. Ha iki tekan ana wujuding kali iki kali ngendi iki? Tak wacane. Tak sanding. Wah apa wis. Apal aku tau adus rene aku mbiyen. Kali jurange jero ora jamak. Ngisor nganti ora ketok. Mulih isin mirang-mirangke wong tua, mirang-mirangke karo sedulur. Gunane apa, Gang? Kowe urip ning alam padang nek ora iso njunjung derajate wong tua, ngarumke jenenge sedulur, ming bebangeri karo jenenge wong tua, modar lakoni negara. Wes! Keleang kuwandaning ki Lurah Bagong. Tingkem Kang Netra. Nalika semanten timuyup saking Dirgantara nenggengkeng tunggu juranging kinarya nglalu Lurah Bagong wujuding seluman sigra nyaut ungganing Lurah Bagong merem ya mengkari ngenteni lemak plok sirahku entuk padas kok tibane empuk mak tebuk sapa iki ana wong kok gedhe dhuwur awake nganggo sisik raine kaya baya aku seluman Bajul Seto sok mbajuli wong wedok ora jenenge Bajul Seto ya aku sing tunggu kali iki. Oh, sing arep nggo nglalu. Suwe nggonku kekalangan ngideri. Kali iki niatku golek pangan. Nanging ora entuk pangan jebul ana menungsa ingkang kleyang-kleyang bakal tiba mati siya ning telenging dasaring kali mula tak saut. Niatku kowe ming tak tanting kowe dadi wadya balaku apa kowe dadi sukma sangsaran mati ana ing telenging kali. Kowe sapa? Aku Bagong. Bagong sapa? Ya ming Bagong ora ana terusane. Yen Bagong soliken biyen. Saiki wis ora. Ngono. Ora dalah piye kowe milih rong perkara. Aku tok dadekke wadya balamu apa mati sia dadi sukma sangsara ning kene? Ya, ora milih kabeh. Lho,
Kowe wis tak slametke, kowe kudu manut karo aku. Apa rumangsamu menungsa kalah karo Seluman? Hah? Titaing Gusti sing sampurna ki menungsa, dene Seluman Jim ki sak ngisore menungsa. Ora ana menungsa direh karo jenenge Seluman. Kowe sing kudu tak reh. Wah, gaglak lah unta genti kowe. Paras. Eling-eling iki Lurah Bagong karasuk kapercayan agama pungkasan. Nalika semanten wis pinaringan dawuh dening Lurah Semar lamun anempuh bebaya sigra ngrapal inggih menika ayat Al-Fatihah. Wong salwangsul dadi nglumpruk Seluman bajul seto. Apa ora we? Aku duwe Gusti sesembahan. Aku duwe pusaka sing iso ngalahke kowe. Aduh, Bagong. Awakku panas. Diblono ye. Panas awakku mergo saka ukara ingkang mbok batin sarta sithik-sithik metu saka kedaling latimu. Oh, panas awakku, aku ora kuat nyangga kekuataning surasaning tembung kuwi mau. Kapok ora kowe? Ya, aku kapok. Nek kapok wiwit dina iki kowe kudu dadi andhanku Bajul Seta. Waduh. Dadi andhaku. Kali dadi kekuasaanku. Jurang iki dadi kekuasaanku. Iya. Ikhlas? Ikhlas. Wiwit dina iki sing ngadus aja wong lanang, ning khusus wong wedok. Wah, senengane kowe iki wong kok nyenengake gunemamu sarwa gawe bunga. Aku ki wong senengane gawe senengane wong liya. Dadi kuwi termasuk ngibadah, gawe bungae wong liya iki termasuk ngibadah. Mula aku ki arep dianu apa-apa ora iso temomo. Iya. Nah iki ngene. Piye? Nek kowe teluk karo aku kowe kapok. Kowe mbantu karo aku. Bantu apa? Mestine kowe akeh kekuatan. Iya. Kowe duwe aji Jaya Kawijayan. Aku njaluk. Ora ketang siji loro, wenehno aku men tak nggone aku males ngudi tuwuh lara wirang. Lara atiku karo sing jeneng Raden Janaka. Wah. Raden Janaka kuwi satriyaning jagat kok kowe arep males karo Raden Janaka apa kowe menang? Nek jane ora menang ning gandeng tokne pusaka kudune iso menang. Pusakaku ora ono sing ngalahke pusakaning Raden Janaka. Pusakamu sing antik apa lah? Ora usah sing ampuh-ampuh ning sing antik. Sing kira-kira iki Janaka kewirangan ngono wae. Ngono ya. Ya yen pancen kaya ngono. Yen kowe arep malesku dituwuh karo Raden Janaka dina iki aja sumelang. Wujudmu tak ganti kaya dene Raden Janaka gelem apa ora? Ora clemongan lho. Ora clemongan lho. Tenane. Yo tenan. Bagus. Yo mesti bagus. Nganggo gelung? Nganggo. Bonge jadi? Iya. Awake kuning? Ya mesti kuning sak untune. Matamu. Siluman wis kalah cemongan. Bismillah. Ora, aja. Panas awakku panas. Ah gene wedi. Padake kowe ampuh banget ora sing ngembari. Yo tak jalukke panguwasaning Jim. Muga-muga kowe iso wujud ning kowe engko ora mesti ya bali kaya wingi-uni. Sing penting aku iso gawe isine Raden Janaka. Yo, sawangen Bagong aja kuwatir.
puse ngedape-dape. Ya yen pancen kaya mengkon aku njaluk pamit ning aku urut ora percaya mergo tak nyawang kok raiku isih putih nganggere ngapusi karo aku ana seluman tak taleni nganggo oyot Bayuraga. Nah, ngipusa. Apa ngapusi wae, rupane isih bagong, rupane isih bagong. Oh. Nek sandangane wis Janaka, iki wis nganggo salon ngene iki. Iki sing nganggo konde, iki wis nganggo jarik sing persis Raden Janaka. Iki lho perutnya. Masih gemuk, rainya masih ten brocel. Raimu ora iso dipermak. Rai kok kaya cor-coran, cor-coran dasmu. Seluman ngono iki rai kok cor-coran. Wis ora masalah, sing penting aku njaluk pangestu. Ngene, sama iki Bajul sama? Bajul Seto. Saliyane Raden Janaka kok aku iso malik apa-apa? Iso. Carane kowe nyebuto jenengku ping 3. Apa sing tok karepke kowe iso malik. Nah, mergo Janaka iki kancane akeh. Engko nek nganti dombelani Janaka nek bisa-bisane jaluki tempur karo aku. Janaka tempur karo aku. Mergo iki sing nangkem aku dadi tembuke tempur. Iya. Nang Janaka iki nglepaske puru kendali. Aku nek ora nganggo tahu dipenyet. Lho. Tahu dipenyet nit remote. Ah, remote. Wah, aku iso kena Raden Janaka Cinaka. Wis kono mangkat to aku ndak selak sumpek. Sumuk nyawang kowe. Nggih aku nyebut jenengmu ora iso maneh tenan goleki nang kali ngendi nang ngendi. Iki kali sumber nyawa kaya bis. Kae sumber kencana njaluk pamit sing ati-ati. Mawe gandrung. Petro non mrene yo. Loh. Reng, apa? Reng tak omongi. Weh, Ndara, sapa iki? Malam-malam tak kutuk. Ayo ngejak perang Coropo. Perang Madras, ayo tak ladeni. Perang Condroso, ayo tak ladeni. Perang Condro di muka aku jalan. Langkon mati pecah siramu, pecah apa-apa murgane hati gue. Modiar wis. Kualek kowe iki.
kabar ingkang sumebar apa wis bisa mbok sirep? Sampun. Namung tiyang wonten ingkang wantun damel ingsem kula. Mawi sandangan Janaka rupanipun boten pokra. Lho, ngembari adiku lanang Madukara. Kasinggihan mekaten. Werkudara, ora ngewangi adimu apa piye? Bajul Seta iki sing maju dudu Janaka ning kakangne Bajul Seta. Arsa madangi dalan tumunga-munga baneng sapu caing ukir martabak larang tenan nasarate Surya megalan gunung manganjur laku ning angen gugur anggrane ngarga Kura-Kurnita kakiri-kiri padula mangamba-amba kok dadi putih lagi. Wah, ora iso suluk aku mah. Oh, kapok ora kowe, campur aja. Piye? Gah. Isin. Ora kok isin ki ngopo? Werkudara. Werkudara. Kowe iki nek tumandang ki ora kaya ngene kok dadi iki kok kaya ngene piye? Gak isin. Karuane mbok du karo singa bareng. Mbok du karo gajah 40 aku ora wedi. Wah, didu karo wong edan. Wah, isin. Kowe nek ngerti mesti guyu. Kowe nek ngerti mesti ngece karo aku. Mbok coba aku tak nerono. Wah, aja. Aja. Mesti ora tak tontone kaya ngopo. Bajul Seta. Ganti meneh Bajul Seta aku. Doyak Prabu Kresna Bajul Seta. Dalah. Santai. Wegah. Petro wegah tenan aku. Aku mah noleh aku. Isin tenan. Bocah yo ngopo? Langsung menawa mangan dileno wae. Ana sasminten ingsun jagat Mas Kyai. Kyai Narayana. Nayarana. Kyai Padmanaba sama Padmanaba. Gah. Wegah. Kyai Kresna. Wah, mama. Pun Kakang wis ngerti sapa to sejatine sira. Tak tonton ning saka kocong gedhong.
katon sampo jatine sira. Jengket dewe, wegah aku. Gilane ora. Kakang Semar wis ora rampung iki aku wegah Kakang Semar. Nimangsa mono madile kowe. Ana sasmintane ison jagat wasesane ngobotol. Ora bocah iki tek ampuh men. Iso malik apa-apa. Agong lho kowe. Us. Aja ngawur. Mono gage sawangan. Iki makuthi. Sing sak omong klerak-kleru ki mung Bagong ya reng. Awang teknologi ora ditelogino. Ayo, kowe malik ora ajar kowe. Jagat yo Bathara. Jebul kae. Kaya ana wong dhuwur. Ndelok jam iki. Si 10 menit Kang Semar. Kowe ganti yo. Kowe jane kuwi sing ngewangi sapa? Kowe kira ndi kekuatan kok iso molak-malik. Giri Lusi jalmetan kena kini lho. Kejaba nek gusine abu. Ora iso disebut Giri Lusi. Tenan. Seneng aku nek Bagong ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kuwi Joko Tingkir. Wah, Semar kok. Oh ini kok Joko Tingkir. Iki Joko Tebon ora masuk. Iki Semar. Wah, ini mangsuk mono mandi lho. Jagat Dewa Bathara, jagat Dewa Bathara. Semar. Heeh. Ya Badrana ya. Heeh. Saron Ricik. Saron Sari ya. Heeh, Saron Sari. Duda mana-mana ngunung. Juru dia. Permatasari, Punta Prasanta. Nang ngono sing dhuwur kuwi jenenge kerupuk. Heeh, ning wis mlempem. Aku doyan kaya sambel kecap. Wah, ketho Bagong iki iso nyolongi kerupukku teke sambel kecap ning Bagong kok. Sing cilik iki sing silite iso. Silite iso muni. Wah. Gareng pong. Itu gareng iki antil mencelat ora. Senengane omongane ora. Bagong, kowe ora edan, kowe ayo bali kaya wingi-wingi ora. Laba. Jare kon ganti Bagong. Ya ganti Bagong. Jan wis ora pati nduga mana. Kuwi Bagonge bapak mbiyen. Ayo disinggahke nggo pusaka, ora usah ditok-tokke ngono. Wah, Jan wis. Wis Jan wah. Diwale. Aku dune nek cara mbiyen iki wah Jan wis ana. Saiki modern netro. Wah Jan wis Jan wah. Aduh. Nganggo gamelan men iso badal. Oh ngono ya Mer. Nek perkara wis waras ngene iki aku mung arep takon. Kowe kok iso molak-malik kekuatanmu, kekuatane sapa?
Aku ketemu Jem, Pak. Siluman jenenge Bajul Seta. Wong urip iki aja ngawula karo siluman. Wong urip iki aja ngawula karo Jem. Kowe aja njaluk kekuatan karo siluman, karo bangsaning berkasaan. Kuwi ora apik, kuwi nerak malang waring agama. Ayo diluari. Aku ora iso ngluwari, aku sing ngluwari. Bajul Seta sing wis menehi kekuatan roko ya men bali nyang asal mula bukane sak kekuatane men kowe resik lahir batinmu Bagong. Legegek sadulita mel Tang samar mamoring sukma sinokmaya winaya wingasepi sumimpen dalang ing kalbu pambukaning warana talen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati